tuku mobil, turun tuku mobil. Sing wedok sawu duit sampe pali duit. Ono sembodo. Omongan ora masuk belah. Tak kalau sampe biyane lho. Ya kok tuku arek tuku mobil tukono. Lah kok sing duwe lah sing ra gablek iki. Ora apa-apa godhok. Apa-apa iki kudu disediani kudu dipapakne. Iya. Lah nek wong telu mau sekolahne pinter kabeh berhasil tugas ke Jakarta, tugas ke Papua, kok tugas ke pemerintahan pusat. Iya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung lho. Nah, dulu kok ning Jawa ora. Dulu apa? Lu banyak. Oh, duwe guru karo ae pas dibedake. Ah, diceluk kenak Pak dadi guru. Meto met. Wah. Lho aku ki ngoten Pak iki celuk Pak. Dok. Dalam Pak. Kan itu juga Mas Komet karo Mas Dodo. Oh, ngono kudu bisa membagi waktu. Oh, ya misalnya jauh heeh. Iki mau ketemu lawan Pemunden ana ing Serabatan ya heeh. Nah. Mbah Lurah mantan ya jagongan karo aku, ya iki mau ya WA karo aku. Wis nglakon foto karo anak wedok iki Salindri ngono lakon sesi depan ya. Uga Majapa pilang kenceng ya kepareng rawuh ya. Uga Sundane Mas Antomo Pak Yatno saka ing Kulumpit Madiun iki mau ya kepareng tindak mrepeki awake dhewe sing intine memastikan tanggal. Oh, heeh. Insyaallah mengko tanggal 1 September awake dhewe supaya bersih desa ana ing Kulumpit. Oh, ngono Madiun sawan. Heeh. Ya, langsung dikai panjer 5 juta ki mau. Oh, ngono karo panitia desa Kulumpit. Heeh, insyaallah ketemu engko tanggal 1 September 5 yuta. Heeh, lumayan alhamdulillah disangoni karo wong Kulumpit lumayan iku bar wayangan iso dolan ning Gunung Batok. Oh. Ya, ayo ngaturke hiburan ya maaf ngatur hiburan ya bersama kanca-kanca Dwi Jolaras Indonesia. Oh ngono mesake dawuh maaf ya Mas Komet karo Mas Dodok diaturi tindak panggung kuwi dhisik heeh lan nyuwun pangapura nyuwun rada kedawan nggon imbukan. Oh ngono mergo Mas Komet karo Mas Dodok kuwi biasane nggon imbukan tok mula imbukane didawake sadurunge men ora dadake gelo tuwa penggale para pandemen budaya utawa wayang kulit diaturke luwih dhisik. Oh, heeh. Wong libane sik dawa men. Lah iya. Ngono ya ya. Awake dhewe dawa ya iso ndek ya iso. Ya, heeh. Kadang kalau awake iki biasane iki nggon limbuan to ya rada didawake. Golek kecendaan mesake dari Pak Suwadi so Buati sing Banjar. Oh, ngono ah. Yo Mas Dodok, Mas Komet gadul tidak panggung. Ayo kontrol ning dhisik gembira. Akhir-akhir. Terus bangun Pandardo so ibu. Ingkang ganan ekonomi tanggal sekawan ini bali kula sakono. Ugi sangkung kepareng rawuh. Ya. Pandardo bos so ibu.
lah. Ya. Liyane Pak Suhadi saha Bu Atik terus liyani ya SPD. Sekarang iso ngrawuhi dagelan sing lagi naik daun dan dagelan sing lagi kondang-kondange Mas Komet dan Mas Dodo. Terus Pak Bos. Pilih sing dalu rasane Mbak Limbo. Pilih sing dalu Mas Dodo. Panggih malih alhamdulillah pripun kawartosipun jenengan Pak? Alhamdulillah sehat. Sehat nggih. Nggih. Dalu niki luar biasa Pak. Luar biasanya apa Mas? Istimewa penontonnya. Penonton. Nggih. Ini membuktikan bahwasanya masyarakat wonten Pangkur kami wonten Ngawi pecinta sejati budaya wayang kulit. Luar biasa. Tepuk tangan kaki sedaya warga mriki luar biasa. Niki mawon to dugi mriki mawon sudah dari radius 1 kilometer. Itu jalan sudah macet total. Macet. Ngantos kula niku dijemput kalih Hansip utawa Limas. Niku Limasé terbinas Pak. Sopo? Kok jenenge wae. Ora saleh kok mampir ngono lho. Lah kok ngene beto mobil ada sampeyan beto kendaraan roda kalih. Oh iya. Kan Limas korosi ya. Kula sing nyuwun sewu dalu niki kula seneng sanget Pak. Kok manah kula. Sebabe kok Bobo seneng? Ditingali niki tenggalipun Bapak Suhadi. Wis ketemu karo Mas Suhadi. Mas sampun jagung wau. Weng ngono. Yaine gatek semangat wis foto. Mboten kados Mas Suhadi kok. Nggih. Dugi mawon pasugatanipun Bayu Mili kok. Ngomongi kok. Kula ngerokok sel. Dan sel. Barane Pak enten wau teng mriku teng Tetel. Kene piye to? Waduh dilentas ke wadah terus mendahar kene mak yes atus kembang api ini kula ya alhamdulillah ya ini nyuwun sewu nyuwun kula dugi mriki jam ngono Pak udah kan nggih magrib aku sampun alhamdulillah alhamdulillah pokoke nyuwun sewu lek enten napa niku kados ngeten iki niku sae Pak nggih wonten mantenan kok tanggap pringgitan iki sae muri-muri budaya muri-muri budaya budaya tak diurut nggih betul kados nyangger kula nggih tangga kula niku enten mantenan malah nanggape son horeg wah jadi tangga keparong terus ya iya mboten apa-apa ngosenge dhewe-dhewe apa tau Mas kok jalan-jalan pengen ngomong kalau dalane kalau macane bisa omong bisa omong apa itu? Iki lek omong apa ngendikan kali Pak Dam iku sesepuh lho Mas Palikan diunggah mbok tata traktir lho. Lama gak kaya ngono. Iki wong nom apa wong tuwa? Nek nom yo diunggah mbok Palikan kan nduk mbok sing ndingko. ngomong ngono to kuwi omong ngono tata krama wong Jawa ki aja ninggal tata krama kudu negara lan tata susila wong Jawa iki kudu jalani mergo dilahirke dadi wong Jawa ya kudu iso ngrungkepi Jawa ki kepiye sing kebak tata krama awake dhewe iki termasuk jagoan percontohan yo sampe elek di depan masyarakat sini jangan sampai jelek awake dhewe kudu negara barang ditata ya iso ora iki nganggo nek rawe lho aku ya ngomong kok halu-halu sopan santun ndak untuk kira ngene iya tak lho nganggo iki jaga kok malah wayang oh iya sing biasa nyuwun sewu dadak mampir ana nyuwun sewu Pak dadak nggih Pak Karko nggih matur nuwun kula sakjane kata-kata lo badhe nyuwun keterangan apa kula mungkin dhewe sinten heh niki mungkin kula dhewe sinten nah aku melu nek Sanindi aku melu sapa sing kebel sapa ora genah kok mboten enten sing kebel lho kok ngene dadi kan dia ya pernah aku nyelang aku iki mungkin mau itu iki lho aku jelas suwun sewu sing kebel manajemen saking ikan Sanindi Pak iya tanggal Senin kosong lho kan nek kali Pak Kanko bayangan penjene babatan iki Pak Suhadi manten lah kok dene sing lah kok malah mancak mrene napa lah kan samu lho kan tak tak omong to men wis nek sekian yo pakaian karo yo make up yo berarti tanggapan ora sapa sing tanggapan yo tak ngono to tak nggawe napa malah munggah mancak iya
Bapak. Ya, tenang ya. Gak omong tenang. Pak Suwedi nyuwun sewu disiseni sedaya warga mriki Pak, dagelan setidaknya mboten kurang ngomong, makanya nanti mboten saya dibayari nggih Pak nggih. Setuju apa setuju? Cocok. Ora kebayar kok cocok to Mas Dewi. Aku lho. Iya kowe cocok. Bayari. Aku tak mau cocok. Ora ngono. Wong kowe kok iso. Alhamdulillah pokoke iki syukur alhamdulillah iki Bapak Suwedi Pak. Pengen kita sedih gawe Mas. Iya. Sinten? Kowe. Aku wong yaine wibowo, panene yo yo gagah piteksa Bapak Suwedi. Heeh. Sapa? Pak Suwedi ya. Sing ndi yaine? Niko wae sing berarti arit. Aku mau kereta yo gak penak ya, Bro. Lho uruane sebodo. Ora sugih swara ning kabeh iki sunyata. Tidak banyak bicara tapi banyak kerja di kados Bapak Suwedi ngeten iki Mas. Ono pikir-pikir ora ngomong doang. Ngono lho Mas. Nggih. Ya ora. Mbuh piye to iki kok omonganmu kok iki pun sewu kula nggih wis pindah mriki Pak. Oh, diperkenalkan dulu. Kok menawa ana sing urung tepung. Nggih. Kami bisa dalam menika didhawuhi Gusti Pangeran Haryo Benawa putra ratu saka ing Keraton Surakarta. Kula nek mundakel kudu sing becik, kudu sing tata, udon kok digondhel. Nggih, nggih. Wis pokoke pemeriksaan Bapak Ibu ingkang sami hormatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mugi sing jawab salam kula kanthi semangat, kula dongaken mugi-mugi awet sehat. Awet panjang umur. Awet kuat. Bojone tambah papat. Enak sing wedok nyodok bojone itu. Ayo habio aku motok. Boten sing bikin guyon. Mugi-mugi sedaya kang rawuh mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Amin. Nuwun sewu derek ditepanaken Bapak Ibu kami kula dodok. Kula mijil saking Tlatah Bojonegoro. Nggih. Alhamdulillah saged sowan mriki tinenggalan mriki matur sembah nuwun ingkang mugati Bapak Suwedi. Mugi kula ten mriki boten piyambakan, kula beto rencana kula nggih menika pesenane Pak Suwedi, beto dagelan tolak pagebluk. Mangke saged dibeto kalih Pak. Iki kaya nak karo aku kemiren lho. Ya kaya omongane iso men. Sorry bro. Aku meneng yo kok manis, aku ngomong kok manis batinmu ngono ta? Itu hanya pemikiranmu saja. Ya wong sak meneh biyane yo pengen ngerti sapa. Nah ini hal dari radio 1 kilo ditutup. Kowe ingin ngerti komet. Kowe iki jenenge gak sadar diri, sadar posisi. Kiai sak menten mbane iki sing jelas nggih pengen ngertos wayang dalange Pak Kako kalih bintang tamune Ben Iten Salindri. Napa kok pengen roh dapurmu iki? Takone. Oke? Takone. Bukannya ya? Bukannya dalam ya? Nyuwun sewu Bapak Ibu ingkang rawuh pengen mirsani niken apa komen? Bisa apa komen? Ora kudu bayani 50.000. Ora, kuwi nek daerah kono. Nek daerah kono beda tak kono ngono. Nyuwun sewu niki teng mriki sedaya pengen mirsani niken apa komen? Krungu kowe. Tidak lu krungu. Cek, kono dok. Kono urung. Nek sebenarnya kan nyuwun sewu Pak, iki jujur Pak, kok bantu kok Pak. Orang nangis jenenge wong nek suara kudu macak kelas, aja mendolo malah ra dipilih. Ngono lho. Nyuwun sewu nek mriki Bapak Ibu turun. Senengesan. Nyuwun sewu pengen mirsani niken apa komen? Komat. Suaranya terus kecil. Oh, ini itu malih. Oh, sarbulo. Pendidikan tadi. Oh, ya. Nek kowe ndak salam dhewe ora jare pengen ngerti awakmu. Oh, saya sampe nek kae iki pengen ngerti apa jenenge karo komet. Iya to. Kula dikai kemetu kanggo salam karo. Nggih, Pak. Asline wis ngendikan ngoten iku terbunuh to ya, jangan aku ngomong iki. Nggih, tak ngomong ya. Bisa ngomong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang saya mau bapak ibu bapak ibu main salam dijawab ya. Kita saling mendoakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kri Sukri Iki bahasamu kata-katamu salah mulane ibu-ibu warga iki mukodimah tapi kata-katamu salah. Masa iya? Iya, mulane ibu-ibu padha guyu sik bener lho Mas. As-sholat wa sik tak ajari sik aja melu sik. Bener Mas. As-sholat wa komen. Apa itu? Kamu diam dulu. Aku ngelawur. Kamu udah umi itu gak konsentrasi aku tahu. Betul, rupanya kayak mangkok. Konsentrasi. Mangkok kok ngomong. Nesu. Orang nesu aku ya cep. Nun saya udah pakai kok ngene. Benakno. Pesan mboten salah kepaham. Betul lho. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Yo Mas. Anbiya. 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 Apa? Anbiya. Apa ya? Karena apa kan? Aku yang biji itu. Tapi pernah si samu mah. Oh ya, di TV. Yo kowe tujuane nggo nuwi. Iya. Terus ki. Sama batu. Lah opo Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Baru punika enten napa to? Jelas panjang mosok ini tanggilan truk. Nek sambutan kok ana. Jumlaku. Dalu punika enten wayang. Ati sarana nggih kok mundur mantu. Tapi mundur manten. Biasanipun nek umum nika mundur rak kelem. Mundur gambu. Nah iki kok mundur mantu. Terakhir meneh. Mundur mantu menika ateges. Pokoke kamu ganti menapa. Apa atine mundur? Mundur menika ateges mun saking tembung menika ngundangi tangga teparo kenalan bola-bola para kanca. Duh menika butuhke marang para bola-bola kang dipun undangi niki lho anak kula pun mantu pun dados nganten. Wis meneng. Niku mundur mantu. Lah sinten to mantune utawa ngantene? Ngantene Mas Mbok. Mas Rema. Nggih. Mas Rema kali Mbak Yulia. Mas Rematik. Rematik itu penyakit loro pegel-pegel. Nih putranipun Yono Tengahan. Saya ono tenang buta kurung. Kuwi misalnya Iki sing bidang iki kaya macam-macam. Lagi daya ngene. Kaya udah aku keri. Ya. Ojo yang rong kenal kosok. Iya rong. Nggih Pak Yono tenang iki Pak. Oh iya, sing diundang. Wis mari iki sapa to iki? Lho iki mau. Sing gak damri sanes Pak Yono Bapak Suwadi. Wau sampun diwedekne kali Pak Dalang Suwadi. Nggih. Nonton kali Bu Ati, terus liyane SPD. Niku luar biasa lho. Nggih. Pegawai sedaya mantene pegawai sing dados ngaten nggih pegawai Nggih, terus. luar biasa. Bisa iki. Pak Suwadi di kejaksaan. Lah iya. Ibuke Bu Ati. Lah yo bisa iki. Berarti saiki Biyen sejarah iki napa kan dipun bilang Pak Kampung. sejarah piye? Wah, Pak Suwadi aku pitik. Omongane do ngawur iki. Hati-hati lho ngomong karo kiai kejaksaan hati-hati. Apa omah kiai kejaksaan tau bisa ya Pak Suwadi. Kowe iki Kalau iki saking fair lho. Aku karo Pak Suwadi iki ora kaya wong liya. berarti wis kaya dulur dhewe. Jadi wis ra kaya wong liya berarti dulur dhewe. Waduh, mate padha-padha. Lho, Berarti kanca CS ngene. gak. Lah maksudnya piye? Ya padha-padha alam dunya. Semene. Biasane kan ngomong jadi kan kuwi itu kesek banget kesek. Ora. Ora gitu. Nah, Ini
iki udangane. Nggih. Iki Nganten yo. nganten wis jelas nganten. Menika Mas Rema kalih Mbak Yulia. Hubungane mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Allahumma amin. Pokoke pesen kula kangge kemanten kekalih nyuwun sewu Pak kula ngaten-ngaten nggih pun dikariyin. Iya. Paling kangge paling pitutur lah sithik-sithik. Ya lek pendidikan pinter mantene nek bab pengalaman sih pinter kowe, Mas. Mungkin Nggih. kula lahir yen kula. Oh, bener. Usiane nggih tuwa kula. Ya wong sewu nek pengen bina rumah tangga kersane awet langgeng niku kuncine gampang pas wonten 3. Apa? Ingkang sepisan niku jenengan nang rumah tangga bina rumah tangga niku ampun rebutan bener niku rebutan salah. Jadi titik-titik sampai ngomong salah dalam nyepuro karo pasangan ini. Insya Allah sampai kalau masih rumah tangganya awet tur langgeng. Tapi kami kangge Mas Rema, jenengan itu kepala rumah tangga, jenengan kedah sembodo Mas Rema. Jadi opo sing dijaluk kali Mbak Indah sampai turuti. Sesuk tuku kali, turuti tuku kali. Sesuk tuku mobil, turuti tuku mobil. Sing wedok usaha duit sampai pagi duit. Ono sembodo. Omongan ora masuk belah. Tak kalau masa main beliane lho. Ya kok Tuku arek tuku ono, tuku mobil tuku ono. Lah kok sing duwe lah sing ra gak iki. Tuku apa bodho. Itu nyata diruwon sak main beliane ngawut. ngawur piye to ngawur nyatane wis tak budayane nggone bojoku iki skincare 2,5 juta. Ah, kowe sing goblok. Lah apa Skincare macam jutaan. skincare Nggonmu sudah 5 bulan mungkin. mas skincare iki nggone kesehatan lho Alah. dokter lho Rasa pamer dokter. lah wis sudah iki skincare ndi Skincare tapi. Jadi pemakaian habis sisa langsung gitu. Pak itu ora skincare apitek kuwi cek tembok putih tapi ra itu duduk seneng nek bojomu ra itu duduk Kenapa tak bumbu dhewe ya? bayangkan kok dene iki bojomu kok minang ngene tiba-tiba ra ini duduk kangge Mbak Yulia kena Sing ketiga iki, Mas. sing ketiga Iya, ketiga. kangge Mbak Yulia sampean kudu perbanyak sing jenis senyum sumah kalih pasanganipun. Nah, Jadi misalnya kok Mas Rema mantuk saking berdamel itu jenengan senyum. Perbanyaklah senyum. Rumah tangga mesti langgeng. nah ini masuk Pak. Masuk. Kalau bojomu mantuk itu detail ora sapa-sapa ya senyum. Nek kamu ora tau ini. Ayo senyum. Ya. Mas Oh, sing aku. Ojo ngaku piye? Ora, cuma mukake kemunduran. Kemudian berarti lambene kemajor. Lho, aja ngomong ngono. Wong wis mesti wah, bongos ya. Lah niki kula bathah, Pak. Bathah piye? Mangsane kok bojo mrongos iki dhewe faedahe utawa manfaate to piye? Ya, Pak. Nyatane bojoku mrongos kuwi dimanfaatno karo Indomaret Oh, karo dikontrak? dadi kontrak Mas 2 tahun setengah. Indomaret tak apa Karyawan. karyawan. Bagian apa, Pak? Iya kuwi dikontrak terus dadi tiketnya ngarep lawan, Iya. lawan Indomaret terus. Ah, iya. Bojo mrongos manfaate iki. Nggih. Tiket tungguan sing apik. Iya. Anggere ana wong apa tuku teh botol. Bojoku sih. Sakno. Tutur nganten ora masuk blas. Lagi pitutmu kang nganten apa? Sing penting gak kemandane muga-muga bahagia enggal-enggal pun paringi putra. Sing sepuh-sepuh rampun ganggu temanten anyar. Nah iki penak di kamar dhewe. Oh iya no, atase nuwun sewu. Pak Suhadi. Mas Wadi wong mampu, sugih kok. Itu kalau aku biar nganten anyar omah ya anyar. Banyak kok. Omah ya anyar kamar ke urungan gede gitu. Iya iya. Urung kedua ya wis dari siji iki. Nganten anyar malam pertama kan aku kan aku berbuat ya wong jeneng malam pertama. Sak kamar itu ndelok kok nek misalanku. Ya. Cah iki kae. Ya. Kelas 4 SD. Enek bayi nganten. Banyak kan itu ruwet. Bayi bojoku. Lah kok iso sak kamar. Terus piye iki jajane? Aku kan ora iso pola to, Pak. Malam pertamamu piye? Kok aku serah pelanakan jam 09.00 aku paling baik dulu ya. Ya iya no. Santai. Kesel kok. Aku tak kiri
Kamu pi Habis dolanan HP nek jam setengah 11 ya. mesti turu burung. Yo urung turu. Kok semua turu ya yo burung iki. Nah, Yo tawa. panas-panas setengah 1 wis jelas. Kamu mesti turu Ya, ya. HP asalnya ya kok jek melek. Kok kamu kok betah wae. Lah yo umur 75 lho iki padahal. Itu kok ora kok kare ora ngono lho. Aku pengen ngerti poramu. Yo gak pernah ajar. Yo aku kayak kesempatan. Lape bae kan langsung ra disetrum to. Muga-muga enggak ada putra nek saged sing kathah. Iku penting. Minimal 3. Dia Mas Enten nek ngono iki. Mas, Tenanan iki. Iki lho kok galak-galak wong sing nanggep nyantai kok dalak. nek wong kowe aku kok. Ngono. Iya, Jadi kudu Mas Reman ya. Mas Reman. Karo Mbak Lia minimal 3. Kayaknya kok kudu telu. Lho ki nek tujuane Tujuannya apa? anak telu. Iso ben sing ape bahagia awake dhewe iki tenanan, Pak. Oh ngono. Nggih, sing loro kuwi mau di sekolah sing guru sing pinter. Ya. Sing siji digobloke. Saya iki sesat iki. Iki wong tua sesatan. Wong kok sesat. Anak iki piye-piye dipinterke kabeh. Pinterke kabeh dadi wong sing apik. Keliru. Nah, kalau ngomong itu pakai logika, Mas. Jadi kurang logika piye? Awake dhewe iki rumah tangga saya tuwa. Ya. Ya, ya wis tuwa. Apa-apa iki kudu disediani kudu dipapakne. Ya. Lah nek wong telu mau sekolahnya pinter kabeh, kabeh berhasil tugas ke Jakarta, tugas ke Papua, kok tugas ke pemerintahan pusat. Ya. Lah awake dhewe wis tuwa, bingung gitu. Nanti udah ya. Orangnya saya ngopeni. Nah, yo sing loro kok dipinterno ben dadi pegawai. Oh. Sing siji digoblokne iki kudu nggone awake dhewe masalah. Saya takon. Ini keluargamu iki dulurmu nek piro? Telu. Nek telu to? Iya. Kowe terus Ya, aku kudu dhewe. kowe kudu dhewe. Nah. Ya sing loro padha nih. Wis nggone aku kejaksaan juga. Oh kejaksaan Aku kalau nang Polres. nek ora. Coba. Sing apa dulu? Aku. Wis ora ngomong ya to. Hmm. Terus Pak. Terus omongane ki ambek wis terus Pak. Berarti sing goblok. Sing goblok dhewe niki. Iki berarti apa digoblokno ngantek ngentek ngamek bumi telas ki digoblokno wae. Berarti termasuk berhasil. Sapa? Wong tuaku. Aku tidak yang digoblokkan. Ora tau wong iki Nah, aku bimbing. omong sak omong dipikir kok omong iki jenenge senjata mangan tuan. Kita itu yang asli tenanan gawe sing akeh ya, Mas. Yo wis sing akeh, wis sing akeh. Iki nggih paling gak awake dhewe paling pamiko. Ya. Nggih, Pak. Ana gamelan, ana musik. Nggih. Guyon mari kena, gojekan, tetebangan. Nggih. Terus ketikane mau jenengan Oh. apa to, Pak? Apa? Pakai liburan didawak-dawakne. Ah, rencanaku liburan kami setengah telu. Pak. Jenenge ngono. Asal pesenke bumi to Pak niku. Asal dewe saking pundi? Saking anu Pak Suwardi. Ah, Heru. Lebih. Mau mau pesen kali kula mboten nonton. Biasa dia. Mas Dodok, Mas Komet, mangke limbukan mboten usah repot-repot, gampang wae. Limbukan mangke rampung ngantos sak jebleke listrik. Iki dipun jeblek, nanti awake dhewe rampung. Lah kok saiki jebleknya ngono ya. Su, wis keren kok kok. Iki sak Sak madya, sak perlune. Sak perlune. Menghibur kangge teman-teman kali wong Ah. nyari ngaten cek anak-anak itu. Iya. Dijek romantis-romantisnya, Pak. Betul. Saestu. Ah. Terus itu terakhir Mas Nganten, Mbak Rima, apa Mas Rima kali Mbak Yulia. Sampai nek bina rumah tangga itu usahakan sampai nek mari panggilan kepada pasangan itu panggilan yang mesra. Nyuwun sewu. Contohnya kula mawon, kula lek kali bojo kula niku panggilan mesrane kados tiang-tiang luar-luar, Mas. Piye? Jadi bojoku nek nyelok kula ngono jawab, Pak. Piye? Bojo kula nek nyelok kula Abi. Wah, api. Nggih. Kula nek nyelok bojo kula Umi. Wah. Kula mantuk saking griya ngoten niku, kok assalamualaikum Umi. Bojomu jawab. Abi. Bisa kan yang percaya. Gak percaya ngomongnya. Nggih kudu wae ra apal. Kudu kenapa pikir ngaji tenan Aku ini jadi isin peradaban masyarakat Babakan dan sekitarnya. Isin kok budak. Mau dirasa sudah butuh itu. Dirasane piye? Dirasane lho itu kayak bayi ampun. Gua ngerti gak urut mau gitu. Kok ora urut iki ta Mas? Nah, yang urut itu tadi suruh. Piye piye piye? Ada kepala, bulu, awak, sikil, lho itu urut. Urut. Lah iki piye? Jadi ini kepala kok 12 awak.
Gulu enek. Era itu. Duwe di iki gulu. Oh, gulu kok kosong. Kosong piye to? Gulu kok ning Jawa. Gulu apa? Gulu banyak. Oh, duwe guru karo ae kok sing dibedake. Ah, diceluk enak Pak di gulu. Met to met. Dalam. Wah. Lho aku ki ngoten Nah, ini celuk Pak. Dok, dok. dalam Pak. Sama. Pancen kula niku menungso sing kakang gajah. Kok malah gawe emosiku to. Gua ingin menghibur orang emosi. Menghibur. Kok saya ngomongin itu pakai apa? Nek iso kuwi ya. Awake dhewe iki kudu nyanyi jenenge. Iya, iya. Nyanyi kanggo temanten Mas. Oke. Oke. Nyanyi yo lagu-lagu sing wis terkenal ngoten niku. Apa maksudnya Mas? Mesra. Paling Kak lagune sing sadaun. Three. Apa lagu? Aku ngene.